Alah, HP luput apa meneh kek? Halo Min, lagi ngopo iki Min? Lagi gabut skincare-ku entar. Skincare ra isih padha gemben to? Isih habis glow. Ora usah kuwatir. Gas tak tukokke, mengko gen diterke penguk. Assalamualaikum. Paket Babys Glow datang. Sekangane Mbah Joko pun dugi. Glowing meling-meling. Lule Rahaya. Secantik aku. Wali soleh. Biar skin lah babis. Perluan ya kok. Aku itu kok ke skincare. Lanang ya wani ragat ora mung sambak.